Ini nang pasar yo bingung golek wadah. Cekel. Ibu tiri. Tiri kok gak balik mana iki mang wis teko pasar dapurane koyo ngene iki mang wis jan delok Pak Bambang usung-usung ya mini iki mang wis mari usung-usung opo kae didelok nang mburi aku sampe njupuk kakas iki yo yo kakas yo sing buake mana bakal beli nang kono mis ngono tok wae lho kalau ganjel nangi anak-anak lho anak-anak nangi yo Unboxing. Cucu arek ganjel. Ya. Delinan gelem ora? Mau? Mau. Iya wes, kasih ana satu, arek tukaran. Tak keprok linggis kowe tenan. Wes, tak ngono. Lah, kowe iki mang ngeruk iki po? Heeh, mau esuk. Sekesuk. Heeh. Ayo. Wis yo ora. Ora dikopeni ya? Oh, urung. Eh, poso-poso. Oh iya. Iki piye to? Reposo lali. Ki kok anu diplester ki? Kurang rong timbo. Ora usah Bandung. Ora usah piye to? Aku iki kepengin iki tak nggulung-nggulunggo kowe iki mbok yo. Cong, masa tuane makmu njaluk ngene diplester ora mbok turuti kowe iki, Jan. Lah ngene iki apik lebih koyo watu-watu. Terus adine makmu ki lungguhke nek bokonge kami tetepen. Ayo. Iso iki lho. Di nganu Mas, pokoke kowe iki kudu melester, ya. Minggu ana tukang kok. Ya ora apa-apa, kowe ngudeg dhewe nang sandingi. Lah kok piye to kowe iki? Oh, pacule nganu royokan kowe. Mbek sendok. Kok iya pacul royokan kepiye? Wong bareng ngudeg ngene wae kok diudegi nang sandingi apa ngudeg nduk kene? Ngono kuwi nanti poprokke nang kono. Kurang tangki. Aneh kok kene nih Mas, iki niki yo temboken, temboken. Peluren. Lah iki kok nggo jagongan banget. Biasa rek emak-emak engko nek kapan ana wong budal mulih teko sawah mbek ndoglok nang kene to. Mbak mampir kene jagongan. Ngono. Engko mampir yo sugoi gragal iki nang kene. Ngono nih mi gragal. Yo saya iki dijaga iki dicacak ngene kompor iki sedeng ora. Ora sedeng balik. Nah iki gak dapur istimewa ya Banung. Pipit. Hei. Apa kau nak kenang? Pelanggaran. Pelanggaran loh. Lah gimana? Yang lagi cemilan di Pak Tukang. Dapur yang nyerek, ser. Dapurannya Banung sumringah. Iki bulan Ramadan re, ora oleh nesu, ora oleh mecucu, kudu guyu. Ha, ngono. Dadine aja baper nek Banung nyocot muni-muni sekedar menghibur wae, ora tenanan ngono kuwi. Ceritane, ha, soalnya kok ngene. Banung poso-poso, aja nesu-nesu. Engko posone batal. Engko ndak anggere batal tenanan, yo. Ora Banung ora nesu. Iki mangki apa ya? Iki mang oh gulamu. Sanlet. Kok niki nulis sanlet kok tulisane santet iki piye to? Aku ki maca ki bingung koyo. Kok motor ya piye kok iki? Kok salah mbak. Iki ki apa sih iki? Tulisane santet. Kok santet sih? Enggak delok ta. Mbak anggere ki dimat-matke. Sanlet, Bu. Sanlet. Aduh, aku gemes ngrasakno. Nulis saya kok sekolah cilik sampe gerah kok yo. Nulis ya ra pas aku kok bener lho. Santet. Lurus cuwil kabeh lho. Sitok wis ilang, sitok wis bungkuk, sitok maneh bungkuk mbok meyok kabeh. Iki nek engko dibalikke kudune sing apike mbuka iki. Iya sing ati-ati. Kurang gede Banung. Tak gawane wae kuwi. Oh iya. Iki kan ana kunciane wingi. Oh lha ngiki iki padha pene pedongso nek nggon aku iki rano. Ayo balik maneh lho. Balik. Lah iki kan bolongan iki kekambuan ya Jan. Kowe iki jan megel-megel wong urip. Iki gedean iku ambon iku. Ambon iki ya? Heeh. Ambon iki. Oh iya Lur. Lho, iya Lur, bener Lur. Kurang ambon. Ayo rono yo. Ayo. Melase, Lur.
Aku mau kira nggawa contoh, saya lagi lo tasku blonjo ki desain nih. Wah, gombalmu ki ora karu-karuan kae kok. Dilebokke kono. Aku maneh. Lah iya, wong kon kancane tasku mau gawe kok. Suwi ki nang pasar yo bingung gak wadah. Teker. Ibu tiri. Tiri kok kayak ngono. Yes, Mas. Eh, tukang emang piye? Wis megekno tepo urung. Wis beres, tenang ae, wis beres kabeh. Gulane opo ora? Gulane sok keri gak apa-apa. Eh, nek disini gula kok nek tak sok. Sik, jek bliket, Bos. Tenang wow. Habis ini, guys. Nek beres sik. Udah. Nek merongos, merongos. Aja baper ya lur iki guyonan e ngene iki lur. Apa nih? Kira-kira nggak contoh ini ya kan, dan ini kita katanya nggak contoh nih nggak kurang sido. Oh iya, gini sido ada kurang gede dah saya ini bano bisa langsung gede-gede kalau kaya sido ini cilik tewele aneh KB kan kata genduran lo ya apa kaya sama lo gede ini kita abek no ayo separuh ae gak orang kayak imangan jangan lo ada sing satu saya ora gelem. Ayo kemen. Yuk. Iya lo ini lo budal ne. Iya, tapi orang gue duit. Kau nambah ora yo. Ora paling. Aduh, duit mana? Kau yang berusaha nambah duit ini posing yo. Mbak, badai tuker nih ki mbak. Tak gawa ke contoh nih. Jenis musuh rek sak akeh ngusan ana tenanan sing gak ro. Nah, niki. Nek kuwi dibelet ke sini iki. Oval. Oval. Oh, ambek putih. Iki oval e, Bu. Oh, iya, Bu. Piye to, Bu? Lah iki do pretel dhewe-dhewe ngene iki lho, Nduk. Ya, berarti podo iki. Lah dikrokoti sapa? Ini kok pretel dhewe. Lah kok iki piye? Kaya golek mangke ora temu-temu. Wah, ya bener iku, Banung. Eh? Ya bener iku. Eh bener iki? Ya. Ayo bener ya, Nduk. Wah, ten njuk. Lah nek iki ora bunder. Ya kan oval, mboknya. Ah, ya mboknya iki kan beginang, kok nang ora iso mlebu nek. Ah. Eh. Iso ta, lho. Kok ya medengkreng. Ora to? Ning kene bunder lho ya, ora apa-apa to? Kompornya bunder lah. Ya dijajal iki kene apa? Alhamdulillahirabbil alamin. Ping telu oleh kulkas, Nduk. Jian oleh gelas cantik. Nambah duit ta, Bu? Nambah duit? Tambah 2000. Kok beda ora kane. Ane iki ovale Bu ngene ne. Ane padha mboten kali sing bunder ngene iki. Jeruane. Ane iki ne. Iki engko lek kate gak cukup tak kubur sak kompor-kompore. Pegel aku. Dikubur. Lah iya, wis gak adang-adangan mbek kompor ngene-ngene iki. Ambek kayu ae wis aman, wis ra gelek-gelek ngene iki. Wis. Ayo. Ayo balik. Muga-muga bener lho, nek kon bener berarti wis rezekimu kok kompor gak tak kubur. Ya, bener kotak to, lho. Lah iya, nah aku mangke ndelok buntute iku mangki bunder, Mas. Ya ngalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sik iki kok ya rada menceng-menceng titik ngene. Ora apa-apa. Wah, ya iki sikile iki lho Mas sing dimaksud. Sikile ndi? Iki lho sing dimaksud, iki sikile loro. Oh, iya bener. Wah. Bismillah. Oh, oh ala ya lur, ya wis kita bongkar sik. Ada panas. Ya ilah ilwo, sepurane sing akeh Gusti Allah.
aku gak ero lek iki mang mari dienggo masak. Dicekel. Kok gelem takok. Ki monyet tanganku ki. Ditinggal ngumbah panci aku. Aku ki semangat fit iki mang ki wis ketemu. Lah kok iki kenyos iki piye to? Kok Kang Mene bingung lur. Arek nyoteng teko pinggir endi? Rupane dadi koyo buta biru. Ora sida buta ireng. Kena pantulannya terpal iki. Oh, iki mangki agak berundeng karo Cak Bambang. Ya, iki ki rasane dinae terpal. Aku ki ngono mergane rupane bojomu dadi ayu koyo buta ijo, buta biru. Lah iki kok tak kongkon ngetokke pring nae wae lur, kok kan anjen rencanae kate dinae pring. Oh. Iki untuk sementara kan sak jempen gak ketampes sudan ngono. Oh. Nah, iki kok langsung diketokno karo Cak Bambang. Pancen yo ngono rek, bojone setia. Bojone nyacat, nyacat, nyocot, sak cacotan, dituruti. Nek ra dituruti kuatir bojone setep. Lho, iki mau Mas, kene langgo kene. Oh iya ya. Tadine kok sithik ora ireng. Oh, tapi ya tetep ireng ya metu teko bolongane iki. Ora apa-apa sithik-sithik. Lho, langsung asape langsung metu lur. Oh, ngene iki lho, asape iki langsung metu. Jamku bongko. La ilaha illallah, wandane meneh kok jam 3:30. Berarti isuk sahur iki. Ya iya. Wes, salah iki baterane entek paling iki Mas ya. Iya, Pak Ne. Godhok tewel lur iki mau wis ditandangi. Iku tewel iku. Ya? Tewel. Endi? Iki lho, godhok tewel. Heeh. Dorong sing godhok banyune lho, kan dorong omo bisa kedaden. Oh, iki lho tewele lho. Nah, iku tewele. Ambek tewel karo sikil jaran. Lho. Lho, samono ki wae. Iki teko Pak Pri iki. Hah? Pak Pri prai. Pak Pri iki njaluk langsung mati ngepok kok pancene kok prai-prai Pak Pri. Prai-prai wae aku iki padamu jarane koyo prai-prai wae to. Iki anu berarti sing teko Pak Pri wingi gorine. Iku dikei Mbak. Heeh, kei Pak Pri. Iku mau la wingi, wingi digawake nyelo-nyelo digawake gori. Alah, jan aku senengi blan. Tak jangan saiki. Jangan Surabaya, Pak Bu. Jangan Surabaya, jangan Jogja, jangan ndi ae padha wae rasane yang ngono kuwi to. Beda. Beda apane? Pokoke iki jangan Surabaya ae pokoke. Lombok sampe kok akeh banu. Kiai Pak Pri diomongi digawakno sak besek iki lho. Kiai Pak Pri wingi. Oh, karo Mbak Mut wingi digawakke Mbak Mut iki bojone Pak Pri. Wingi iki digawakke rene ambek Pak Pri cangking. Wis kan wong e mepe gabah. Mampir. Mbak, tak gawakke jangan gori gelem orang. Gelem. Tak gawane jangan gori, tak gawane gori gelem orang. Gelem aku iki ngono. Perang. Mati ngono ki. Terus esok-esok Pak Pri budal rene iki dicangkingno. Perang konan karap. Mangkane tak juluki anan karap. Ya ngono kae lho. Petok tung wis anggeran ngono mesti tukaran. Nek kok kadang-kadang cek jengkel aku ngrasakno kok padahal esok-esok aku mau wis tak suap ambek dulinan. Ya isek koyo ngono kuwi jan anan karap. Ana sing panene to. Klarat iki apa sih Bandung, Jan? Ayo. Wis sembuh sanger mangat, ora ro klarep. Kewan hutan pokoke lho. Klarep iki cara ngono iki kewan sing nanggone wit klopo-klopo ngono iki lho. Biasane do pencelatan nanggone klopo-klopo iki koyo angel pencalitan ngono kuwi. Kok kadang iki aku sampe jengkel. Pokoke lur yo, makne iki sing nyendhap penggaweane areke turu, nek cahe merem, nek ora merem yo ora iso cengak-cengok ngono kuwi wae. Aduh, kok berat tak ijono kerupuk, tak kok berat kerupuk. Apa kayak makai? Belarak ceblok po? Ah ya paling apa? Nuk libring. Oh aku kini anak belarak ceblok, aku dengan tak ubrai lor. Duta belarak lor. Nah iya. Nah, kayak belarak ya kayak gak lah. Ya yo. Ini tu kayak nonggon belarak, kau nuk kayak wisan. Lah apa yang jel? Jel? Kiki ngopo, cengak-cengok kiki ngopo. Mangan iki yo ngono. Kira critane lur yo. Mangan. Iki mangan iki kabeh iki do mangan emi karo ndok. Dek iki ki ra gelem njaluk iwak tak andani lur. Ha tengah wengi udan-udan golek iwak nang ndi? Masih cedhek kali mosok kate slurup nang kali. Wong mari ngono iki to.
aku kelingan teko ngene Mbak Ida kae teko Mbak Ida Ambon kae kita aku kita dikeki teri tak goreng no teri pikirku jenenge bucuk cacilik mono ya tak goreng no teri dadakno kita teri niki kok diraup nang mbokne to nang piring iki dijukung ngene mau ngene kurang ajar anakku limur ana sing koyo ngene iku gak yo aku sing nek koyo ngono Gusti. Akhirnya kau ngerti kelingan bami kita tuku kutuk atau tuku kutuk kayak kita sampai suwe mancing mau nih gak kelingan kan kutuknya dingoni mari tuku mancing itu mas no mari kalau kita lu ya fail ngutuk kau duduk bami kita bengok kerungu anjir nangis jalur iwa iku lo iwa kutuk iku lo gorengan akhirnya digoreng lo kita bidak cocote mangap. Aku gak gregeten anak-anak wong kayak indok lah gelem kayak mie lah gelem iwak teri lah gelem anak-anak kayak gimana jadi apa kok kagak ngono aku gemes aku kok ngerasa no jalo iwak ikan ngono kan aku biar nyangi dam apa anak-anak kok kayak ngono aku dapurane aku ki jadi mbak ki jadi wes ora iku ora sabar bah dilokno jahat ya wis jan iki cah iki lucu cah iki tenang tak akone lucu cah iki iki nang dise rek kencur iki kok sakmene kok jahe tok iki lho cah iki lucu ha ning yo ngono iku mang lho nakal iku diluk tung nangis alah jan nangis dhewe ngono mesti mentungi kancane kok bapake gak ngono iki apa iki kencur. Jahe mana? Jahe jahe bocah kencur ini sampai hilang aku makin tak kencur sak dobong kok ya orang tak tuku sama boleh kencuran, saya kencur temen itu alah Gusti Pangeran masuk saya ide orang apa tak kok makan kencur tak Fel? Kencur barusan lagi masak kapan hari itu sudah alah kok ake Fel ake bukinya aku boleh itu sono iya lah Fel boleh sini perjil sak. Lah iya iki yang ngono cilik kok ae ngono lho Fel. Jangan lo dene ana kencur ya gak enak ta lah. Jalek enam. Dikong selor bumbune. Kemang sikile ayam kok ya wis gembuk koyoke. Nek ora gembuk engko sakke. Lho koyane wis gembuk. Kan bumbune iki ngenteni bumbune iki kok nah bumbune iki jujur kok kene. Mantap. Kuwi ambune wis gemberbel iki lho. Gemberbel. Nah, kok klopone iki tak persani lur. Nyokel dhewe iki mau. Iya, mathok dhewe. Lah iki kan disulumbatke loro. Tuh, terus kembali lurus itu, ini mantak gak ini. Cek tulang sama ini. Lah, kalau boleh banu. Gak tenang. Ini terpal lagi sih, gak ada peteng ini. Terpal lagi dihadap ini. Jahanam. Terpal jahanam. Sik lur ya, sik tuh kita kasih ganti ini lur. Nah, kasih ganti ini kok sik. Anu, ayah ini sik. Kok kan dijil? Ini lho sih. Lho. Dari atas. Kamu enggak nge-vlog? Enggak. Kenapa? Libur. Waduh, kamu puasa libur nge-vlog ya, kecil. Bumbunya wis mateng, Lur. Mateng. Oh, buak iki kene dihabis sitok. Godaan. Imanmu harus tabah nak. Makmu jangan gori. Tapi bukan berarti makmu menjadi iblis ya untuk menggoda orang puasa. Bukan iblis ya. Bismillah. Mantap. Lur. Jan. Biru-biru iki terpali jan mengganggu tenan kok ya. Heeh. Ora apa-apa sementara Mas. Sementara. Ya, sabar lur. Sabar ya lur. Dulurku jan padha mengerti kabeh kok. Sabar ya lur. Ora apa-apa. Do ngerti. Iki iki nek dilebokke santene lho. Santene tak lebokne ya, Lur. Jan. Mak nyus. Wis iki ana bladerane kulit. Wis. Wah, iki Pak Bambang oleh pring gede, Lur. Goceli ya. Ya, kita goceli. Tuh.
Masih ngene-ngene tangan sito iso-iso ngewangi iki, Lur. Loh, awas njongat. Wes, ali ambekan we. Wes. Wes, Dol. Yo. Hari lur iki semana dipotong. Iki sing ngetok iki mau. Nah, lur iki wis mateng. Lode wis mateng. Iki banung ora mameri lho, Lur. Iki mikun ndudono iki wis mateng lode. Wis siap dintas engko poso-poso kok pamer masakan ya, Lur, ya. Ora iki gawe untuk buka, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Kayak terinspirasi ben terus gawe lho maksudnya. Oh, ben terus ngene. Oh, ya ora aku tak lode ae kaya banung ngono. Iki tak mbah wajan juga goreng. Iki pindang-pindang. Ayo, Nak. Angel, ayo. Umbat. Pindangnya diumbat. Sik. Pindangnya cuma kayak sanglet ngono kae yo. Men ramis. Men ramis. Gak lori iki ngumbat wajan sing disanglet iki, Lur.